tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, salting gini. kenapa nih? Iya. Aduh, bosoku tadi ngomongnya tuh. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan Mas. Sepasang remaja Jatuh. Cinta di balik. Dasare Mas Gading ki dalang. Lah sing Mbak Kairo ki ya sinden, ya terkenal. lah sing lakoni ki Sing nglakoni nggih remen nggih Mas Gading. wajih. Lho kandhane kok. Sing sampean tenanan to? Lah, Aku pikir tenan anake wong lho, sing kudulanan lho. Aku sebagai Pak ya ngono. Dadi sampean nak iya nak ora lho. Iki di live streaming penontonnya ra ben-ben hampir mencapai 5.000 penonton lho. Kuwi Sampean tenanan ora? Kowe iki kok nyeneni Mas Gading kuwi ki apane to jene? Aku bapake. Among ati pawi tane. Lah wis dipandang gitu agak melengos dikit. Oh, melengos. Melengos. Diketimpin sama. Kono melengos aku. Ngene ya. Ya malu-malu. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga Laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi. Mari berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga Laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga Laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga Laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Ya matur sembah nuwun men do lungguh sik. Iya, Pak. Wis leren dhisik sawetara, Tonduk anakku limbuk. Iya, Pak iki. Awake dhewe iki sowan ana ngendi iki? Awake dhewe lan sak rombongan sak kanca-kanca warga Laras komplit. Sowan ana ing pabrik gula Kebon Agung, Kabupaten Malang, Jawa Timur. Oh, pabrik gula Kebon Agung, Malang, Jawa Timur.
Ado-ado wae dhewe sak kanca warga laras jangkep pengrawit lan warang gono sowan saka Ngayogyakarta. Ya, heeh, Nduk, mula kang saka kuwi sadurunge matur akeh, ayo ngucapake asta syukur rasa syukur lan panuwun ana ngersane zat kang muring zat. Awit saka palimarmane uga sih welas kang awujud nikmat sehat temahan kalenggahan iki bisa nyawijana ing papan kene ya ana ing pabrik gula Kebon Agung Kabupaten Malang saperlu ngadani adicara syukuran giling tebu kang sepisanan ana ing taun 2026 iki ya Mak. Syukur alhamdulillah wae dhewe bisa kasembadan sowan niskala tanpa manggih alangan. Uga aja lali ya, Nduk. Atur sungkem pangabekti dumateng para sesepuh pinisepuh, para bapak ibu jajaran pimpinan pabrik lan sedaya stafipun gunging panuwun katuraken dumateng sedaya panitia ingkang sampun berjuang kagem acara punika satemah saged lumaku kanthi rancak boten manggih rubeda setunggal menapa ya Mak. Iki rame tenan ya nganti kaya pasar malam. Ya jelas, Nduk. Jelas rame. Awit iki dudu sembarang acara. Iki pembukaan giling tebu ing taun 2026 tegese pertanda rejeki bakal lumintu-mili kaya dene ilining banyu kang tanpa kendhat. Oh, ya kaya ngono, Mak. Kaya ngono, Nduk. Tebu kang ditandur para petani sing rina pantaraning wengi tansah budidaya murih becik oleh anggone panen ing pengajap besuke bisa dadi gula sing bakal nggawa berkah lan piguna tumraping masyarakat ing Malang kene munggah ing Jawa Timur nganti warata saindenging Nuswantara. Syukur-syukur bisa diekspor nganti mancanegara ya Mak. Amin. Mula kang saka kuwi Nduk, ayo bebarengan padha nyuwun ana ngersaning Gusti Kang Mahanasa lan dumateng para pamirsa kadang sutresna minggahipun sedaya masyarakat mugi keparenga paring panjurung pangestu supados lampahipun giling sadanguning warsa 2026 punika lumampah widodha niring sambikala. Amin. Amin, Mak. Muga-muga gula sing diproduksi pabrik Kebon Agung kene bisa dadi berkah. Amin. Ora mung kanggo sing gawe nanging uga kanggo sing nganggo utawa para konsumene. Amin amin lan sing paling penting ayo memuji muga pabrik gula Kebon Agung selalu jaya makmur lan dadi kebanggaan kutha Malang. Amin Allahumma. Lah niki mau kono titipan pesen muling saka panitia giling tebu. Piye, Nduk? Yen ana wiyaga oleh kanugrahan pangkat ing pabrik kene. Elah elok. Kek pangkat apa kuwi? Arep diangkat dadi juru tebang. Juru tebang? Iya, arep diangkat dadi juru tebang alias tukang nebangi tebu, Mak. Ngawur wae senengane kok. Lah sing rada kuat kuwi kok ngono kuwi. Wong wis do duwe membership loro boyok karo asam lambung kok arep do nebangi tebu. Ayo do menggeh-menggeh kabeh. Iya. Ngono ya tangeh lamun gelem cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan. Iya. Ngawur wae kuwi senengane kok. Iya, Mak. Terus iki barang yo nganggo sambutan. Sambutan iki aku dikirimi daftar sambutan ingkang sampun rawuh. Wah, iki tak wacane ya. Iki daftar sambutan acara pagelaran wayang kulit. Nggih. Wonten Bapak Komisaris Utama PT Kebon Agung, nggih menika Bapak Doni Primanto Juwono, matur sembah nuwun Bapak
Komisaris PT Kebon Agung Bapak Dwi Pranoto, lajeng enten Bapak Pimpinan Kantor Perwakilan Bank Indonesia Malang Bapak Indro Kuspriyadi, lajeng wonten Bapak Direktur Utama PT Kebon Agung Bapak Didit Taurisianto. Iya. Terus enten Bapak Duh kok iki kok HP ku ngelek ya. Direktur Produksi PT Kebon Agung Bapak Prasetyo Budi Santoso. Lajeng enten Bapak Direktur Keuangan PT Kebon Agung Bapak Teddy Pringadi. Lajeng enten Bapak Bupati Malang atau yang mewakili, Bapak Kapolres Malang atau yang mewakili, Bapak Dandim 0818 atau Malang atau yang mewakili. Yo. Banjur Bapak Pemimpin PG Kebon Agung Malang Bapak Ivo Pergianto. Lajeng wonten Bapak Pemimpin PG Trangkil Pati Bapak Himawan Ratmanto. Lajeng enten Bapak Advisor PT Kebon Agung Bapak Krisman L Tobing. Oh ngono Pak. Iki nyang kepareng rawuh matur sembah nuwun kagem para bapak-bapak ingkang sampun ya istilahnya paring kesempatan kanggo awak dhewe iki latihan ana kene ya. Ngono ya awak dhewe iki isih tahap pembelajaran tur ya nek mestinipun kathah kirangipun, kathah kurange, akeh kurange awak dhewe nggone awak dhewe gelar wayang kulit, gelar hiburan ana kene iki ya Mak. Nyuwun pangapunten ingkang sak kathahipun, nyuwun pangapunten menawi kathah kirangipun, menawi kathah kurangipun. Nggih niku wae jer kula niku nggih teng mriki wae nggih tasih tahap pembelajaran. Ya ngono Mak. Kok sik aku tak maca WhatsApp meneh iki. Iya. Soale sing ngirime aku ki akeh banget iki. Iki wis tak waca. Terus wah iki, heeh. Pokoke terus niku wau sampun kula aturaken sedaya ingkang dados apa jenenge? Inti dari inti-intinya. Iya wis diaturke, heeh. Saiki mung kari apane, Nduk? Mung kari ampase. Ampas apa? Ora mung kari seneng-senenge saiki seneng-seneng paring panglipur gek lagu-lagu gek aku tak melu joget. Ngono kuwi seneng banget aku nek kon joget-joget iki. Kon lagu-lagu iki mengko limbukan tekan jam 4:30. Ora masalah. Iya. Ora, Mak. Niki mengko lewayangan jam limbukan iki mengke dugi jam 12. Pokoke mangke gampil lah. Beres pokoke. Yo. Sik pokoke nonton beres asik sing mumet kene. Apa-apa. Kene karo mburine do mumet kabeh. Sing mburine mumet sing ngarep saya jeblok dase soane. Waduh jane iki kukur-kukur sirah. Iki mau ya kok aku ki apa jenenge dijak mlebu mobil iki diterke ning mau ki apa ya loji apa mau ya. Iya. Apa makne kon aku ki nek kono malah gembrobyos, Nduk. Lah gembrobyos kepiye? Lah aku ki kepiye ya nek kono ki wah aku mlebu ki waduh kok kaya ngene wah apike. Yuh Gus. Ana kursi apa jenenge kok kursi ana meja bunder kae terus kursine ngubengi ngono ae terus dikon lungguh nek kono aku ya wis tekluk lungguh wis ngarepe iki wis ana piring garpu sendok ana apa jenenge gelase sing gelas cantik ngono kae lho iya terus ana banyu waduh wis disuguhi kae terus bar kuwi dikon maem. Lah aku kan nek ngerti dhewe. Nah aku ki wong
apa sedayu to sedayu ning plosok. Dadi umpama nyiduk ngono ya ora mikir. Waduh aku to, waduh nyiduk cedhuk ngono kuwi tak peluk. Terus aku terus ngematke sekeliling ngono. Waduh ning kene do berwibawa ngono. Wah, iki lek aku ngotong-ngotong sego ya isin aku ya. Waduh lah. Gak aku kamangka ning kono ki mung karo Mbak Lintang gek karo adike karo Mas Mirza. Lah gak aku kan aku kaya ngene, kamu Mbak Lintang ki ya wibawane ki ya anggun. Heeh to. Cantik anggun, puling nyiduk ya sithik-sithik terus tekon Mas nek lada hitam ki manis apa ora Mas? Ya aku ora ngerti, aku ora masak. Aku ya muni ngono kuwi. Terus mulai nyiduk kadung rada akeh sithik cedhuk ngono kuwi. Ora apa-apa tak ciduke sing akeh aku. Lah kok le maem ki ya nek lumrahe ning nggon apik kaya ning nggon sing mewah-mewah ki ya sing kiwa garpu sing tengen sendok ditancepki ngono kae disit-sit terus dimplok. Lep sithik mboko sithik aku ya kulinane iki nganggo tangan ngene kok to. Nah, dinae sendok ora njupuk garpu. Lah terus tekan sut lep ngono kuwi terus lengonya karo ndungkluk men ra ketok akeh. Iya awe iki ya ngerti panggonan sing kaya ngono kok ya ora mikir to Mak. Lah aku ki jenenge wong ngelih. Disuguhi lah kok ana sego goreng, ana kambing lada hitam. Wah. Banjur terus ana wah akeh banget mau terus disuguhi. Apa jenenge? Lah kok lagi lungguh terus ana ngapunten niki Mas anu sop apa mau? Sop kaki kambing. Wah. Sop kaki kambing iki. Waduh lah ngono aku ki sop kaki kirik kuwi ora arang lho ya. Kok ning kene disuguhi sop kaki kambing iki ora jan India tenan uripku iki mau. Ora apa-apa lumayan kena dienggo indah-indah nganu cerita-cerita nggo anak putu sesuk. Iya. Saiki kek kari seneng-senenge le cerita wis lenggableh mengko meneh. Isih ana goro-goro mengko tak anggone ngomong dhewe. Anggone ngedian mengko ora masalah aku. Iya. Saiki bintang tamune sing mau iki bar iso luwih crita nggon ning jero-jero mongke aku tak ngedeki Mbak Lintang kae rosik. Dinggo apa jenenge ben le crita leku crita ning nggon loji moko iso saut-sautan ngono. Lah apik engko iki. Nggih monggo Mbak Lintang anu jumeneng kanca-kanca nyuwun sepote monggo. Sugeng dalu. Dedek, aduh Mas. Dicetheke sik mike dicetheke. Apa kok nyetheke apa kok piye? Senengane iki kok. Dinunul sik. Nah, Cek, nah, sudah. Nggih, sudah. Sugeng dalu, Mas Gading. Sugeng dalu, Dek Lintang, Mas. Nggih, gimana kabarnya, Mas? Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah, Jan. Tadi semobil berdua, terus sepiring berdua. Weh. Gimana Mas Gading? Seru ya hari Wah, ini? seru nggih, Seru sekali saged sowan datang PG Keponagong. Nggih. Alhamdulillah, ingkang nonton juga banyak sekali. Nggih, kathah. Kameramennya kathah sangat banyak penonton sekali. Nggih, Masya kamera. Wah, Allah, welok. luar biasa. Nganti Nggih. kaya drone. Lah ya toh Mas, wow. Wah, Halo. matur sembah nuwun Gimana sedanten. Mas? Kabarnya sehat semua ya? Sehat. Sehat, alhamdulillah. Terima kasih. Ini
mas-mas YouTuber ini makin bikin semangat aku sama teman-teman warga Laras loh Nggih. Mas. Luar biasa, terima kasih ya. Dan juga tentunya diucapkan ya Mas Gading. Nggih. Diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan lan bapak-bapak tamu yang terhormat yang sedang duduk di depan ini. Ini sebagian juga tirose wau Mas, pas kita makan di meja makan tadi, ada bapak-bapak yang tidak terlalu mengerti bahasa Jawa. Oh nggih. Jadi ini bahasanya campuran Campur aja ya, campur Mas mawon Gading. mboten napa-napa. Ya, oke. Alhamdulillah. Lah aja guyu sik. Yuk, ayo. Aku tuh salting loh Mas. Aduh, gini salting nih. kenapa nih? Iya. Aduh, bosoku kok tadi ngomongnya to. Kan udah lama nggak bertemu sama Mas Gading. Nggih. Auranya makin memancar jenengan Mas. Aura napa? Ya aura wibawa, berwibawa. Oh. Mau ate isin-isin barang mau mam di situ. Lah Tadi. isin ya Pak, aku ki biasane Lek iki. mam dingkluk-dingkluk ngono jan. Ngene to biasane kan ngene aku. Piye? Muluk-muluk biasane kan muluk. Malah. Duh aku. Nggih, niki gimana Mas Gading? Nggih. Ada permintaan request napa mboten? Oh enten iki. Enten kula waca, kula bacane. Oke. Assalamualaikum Mas Admin. Lho. Wah iki saka admin ding. Dari Saya admin. Bu Retno Parisi nyuwun pamundutan lagu Jenang Gula Dik Lintang dengan bawa gegarane wong akrami Mas Dagading. Oh, nggih. Semoga berkenan Jih. Sukses ya sampai selesai pementasan malam ini. Amin. Dan sehat selalu untuk Amin. semuanya keluarga warga Laras. Ya. Juga Jeng Elisa Wah. Wah. Nggih, sukses capai gelar doktor nanti. Amin. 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 Amin ya robbal alamin. Nah, sampun transfer nggih 500.000 rupiah. Oh, oke. Saking Bu Retno Terima Parisi kasih. Tanjung Barat, Jakarta Selatan. Bu Jih, Retno matur sembah dari nuwun. Jakarta. Jih. Terima kasih Bu Retno. Jih. Semoga lancar dan sehat selalu. Amin. Ya didoakan juga Mas. Jih. Buat PG Kebon Agung. Jih. Didoakan Mas Nggih, Gading. niki. Semoga kedepannya semakin sukses. Amin. Kebon Agung itu juga ada kepanjangannya loh Mas. Apa kepanjangannya? Kepanjangan. Kepanjangannya dari Kebon Agung. Apa kepanjangannya? Ke. Ke Ke. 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 Kemanapun Mas Gading Mayang. Heeh. Aku selalu mendoakan dan mensupport Mas Gading selalu tentunya Aduh. Mas. Apa? Oncene lah Maces ya kan. Maces. Ke. Maknya sekaya lek ku adus mau. Piye? Lah aku jenenge wong ra kulino banyu anyep banget to. Nang mriku niku lak banyune lak adem banget to. Nggih. Di lintang. Lah aku lek ku adus ki yo. Iya. Iya, Ngono kuwi dadi banyune iki ora kena awak. mau inggati. Heeh. Lah. Ya men ora kademen tok ngene ngene. Kuwi kira-kira grujuk ini yo tak bablaske Oh, memburi berarti ngene. ratus no jenengan mau. Ya sithik lah ngono. Saiki. 50% adus, 50% ora. Roh, bareng genti aku sing mlebu jeding. Heeh. Beh, Ke Mas. kata itu tadi. Ke. Bon. Bon, apa? Bon. Bon. Bon itu bondo. Utang. Bon, hah? Utang ya Mas ya. Bon itu utang. Toh. Bon ini utang ya. Utang. Bondo Mas. Bon. Bondo. Bondo. Dengan bondo effortnya Mas Gading, keterampilan dan kecerdasan, kepintaran dan kegantengannya Mas Gading. Alhamdulillah saged diterima seluruh masyarakat Kebon Agung yang luar biasa pada malam hari ini ya Mas Gading. Nggih. Pripun Pak? Nggih, dereng ngantuk nggih Pak? Dereng. Kebon Agung. Go Agung. A. Alhamdulillah, Alhamdulillah. pada malam hari ini kita bisa dipertemukan dengan sehat ya Mas. Nggih, Sehat walafiat dan alhamdulillah. tentunya semangat Mas Gading. Nggih. Kula selalu Gung. semangat. Gung apa Mas? Gung. Gung ing panuwun ingkang tanpa upami dene sampun apa ya?
Gonggong roh Mas. Ya pokoknya didoakan selalu sukses selalu buat Kebon Agung, Nggih. PG Kebon Agung dan jaya selalu. Nggih, amin, amin. Nggih, ini nyanyi dulu ya Mas. Derek ajeng nyanyi rin apa ajeng pun manut? Nyanyi Nyanyi. nggih. Oke. Sama Mas Gading. Nyawiji riyen. Ya. Nyawiji Nyawiji riyen. dulu. Derek nyawiji Nggih, riyen dipun derek apa? mawon. Nggih. Derek kalih Abah Geter. Nggih niku Abah Geter. Abah. Napa? Jeneng Jose, kula dulu anu, napa mau nyawiji nyawiji riyen dulu? mawon. Oh, Nggih, nggih, nyawiji monggo nyawiji riyen. dulu. Nggih, monggo Mas. Monggo. Aduh, saya tak buka catatan. Sabar saiki. Orang tua-tua. Ini masih muda loh, Mbak. Ojo mbolakne ngono. Oh, jenengan dukane loh, Pak. Nggih, monggo. Wis jangkep 5 sasi kowe ra ngabari kowe bimbang atiku iki mbok yo ngertenono apa sing tak rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak jokon tresnoku tak anteni tekamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak anteni aku wis ngucap janji siji panyuwunku tulung jaga atiku sajan apa tanpa takoni muka-muka tresno iki nyawiji. Ayo Mas Gading. Sasi kowe ra ngabari gawe bimbang atiku iki enono opo sing rasa janji atiku ra bakal liya nelongso ngenteni kowe teko tak joko tresnomu tak anteni tekamu sajan bimbang ati mergo kowe ra ngabari tansah tak anteni aku wis ngucap janji Siji panyuwunku tulung jaga atiku sajan apa tansah takoni
Nggih, sampun Bu edan rumone buanter ora jamak. Lah ya toh Mas, gak Nggih, apa-apa. pun mboten napa-napa nggih. Ini gimana selanjutnya nyanyi satu lagi atau sudah Mas? Sakmenika dipun tambahi kalih Mbak Elisa. Oh nggih. Ngaten pripun? Monggo Mbak Nggih, Elisa. siap. Ngagem spot, monggo kanca-kanca spote kagem Mbak Elisa. Ayo Mbak Elisa. Sugeng dalu, nggih. Malam, luar Selamat biasa. malam, selamat malam. Ya, nggih. luar biasa. Mak Cange, Mbak Yulimbo. Nggih, Nggih. nggih. Dos pundi raosipun wonten ngalam. Ngalam Ya. donya. Ngalam. Di sini bilangnya gitu, Oh. di walik-walik gitu. Ngalam, ngalam ker. Ngalam. Nah, ngalam itu maksudnya Malang. Diwalik tadi Oh. ngalam. Nggih, nggih, nggih. Oh, Pripun? malam. Yo. Malam. Hah? Malam. Ngalam. Ngalam. Malam. Ya, Nggih. ngalam. Oh, iya. Jadinya Malang tuh jadi Ngalam. ngalam gitu nggih, bener ya. Ngapunten niki warga kera-kera. Hah? Kera-kera. Iki ngomong apa? Arek-arek. Arek, Ya, betul. ngerti aku lah. Kalian berdua udah ipok belum? Ipok bareng. Ipok. Udah ipok belum? Kopi. Ya. Kopi. Ya. Kopi. Ipok Oh. rame-rame. Ngopi bareng. Ipok emar-emar. Mari. Kita Ngopi rame-rame. Yes. Aku juga lagi belajar, men. Tuh ya. Oh, bahasanya diwalik-walik ya berarti. Talek ya kuwi sinau. Negara tawa cara toto, negara tawa toto. Ayo aku ora nyadar. Negara mawa Mumet, cara. Mas. Negara mawa cara apa? Negara. Negara. Apa Mas? Negara mawa toto, Mawa- negara mawa cara. Ah itulah pokoknya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Nah. Jadi nek kita pentas nengen di papan, di Ya. sinau adat budayane opo. Apa? Opo ya, Apa? terus ditampilno opo sing iso ditampilno seko adat budaya sekitar. Sekitar, Kok rasa masyarakat, sekitar. kira-kira ki masyarakat senenge opo, bahasane piye? Kuwi ditampilno ning dhuwur wonten ngajengan Siroyo gitu. Oh, centil gawe o kabeh ngono ya basane. Basa Jawa. Ya, pokoke nderek Mang Ayu Bagio, Nggih. nderek Dedongo, nderek tirakat nek melek sewengin atas ya, mboten setengin atas ya. Kayaknya sampai jam 2 jam 3 aja Sampai ya. jam 2. Ya, ikut berbahagia dan mendoakan buka gilingnya. Iya, Mbak. Sing didongake nggih menika sedaya mawon Sedaya. terutama koryowon karyawan yang nanti akan buka giling Buka muga-muga giling. sak terusé setahun mengajeng ya, Mengajeng. ke depan. Iku tuh tak tuntun terus ngene iki ya, Mbak ya. Kan katanya campur bahasa Indonesia sama Iya, bahasa Jawa. betul sekali. Sing penting selamat, Selamat. rahayu, wilujeng sak Amin. kabehe. Amin. Ya, untuk semua jajaran direksi, stakeholder yang hadir, komisaris dan semuanya Ya. didoakan juga panjang usia, Amin. sehat, Amin. bisa menuntun pabrik gula Kebon Agung ini menjadi semakin moncer. Semakin moncer. Yo, sa Indonesia, sa Luas. Asia Tenggara, sa donya. Internasional ya, Mbak ya. Iya. Ya, ini tadi gini Mas Gading, Nggih. saya juga menyampaikan ada salam-salam Nggih. dari Sobat Ngebiar Indonesia. Sobat Ngebiar Indonesia. Betul, Oke. ini ada salam untuk semua sinden WL. Ya, Beliaunya alhamdulillah. juga kirim 5 juta rupiah Wah, untuk sinden-sinden sangu luar mulih. biasa.
Wes ora mumet le nguyu. Ora mumet ya. Yo, biasanya Aman ya berarti ya. Aman. Jadi pulang nanti dapat sangu. Nanti minta juga sama kayak tadi jenang gula. Jenang gula Ya, permintaannya. tegesnya jenang gula itu kan juga ini gula ya sama Iya, yang pabrik betul gula. sekali. Itu Cocok. ngemu teges. Ada artinya. Apa artinya? Ojo nganti kalau jenang gula tuh gula yang dipanaskan terus jadi kelet Jadi apa jenang kelet. ya. Ya, Kayak jadi jenang. apa itu? Namanya gelali. Gelali. Tegesnya ojo nganti lali. Pinter sekali. Ya, kita jangan sampai lupa buat apa. Dulu misalnya udah pernah kerja dari sini, Iya. jangan sampai lupa sama pabrik gula Iya, Kebon betul Agung. sekali. Semuanya yo petani, yo karyawan kabeh tekan dhuwur. Ojo nganti lali. Semuanya staff-staff. Betul. Mas Pak Satpamnya juga. J. Nah, ini kita hadirkan ya Mas Gading. J. Sebelum nanti Sudah. bergabung dengan duo iki Cak Komet, Cak Iya, Pluto, yang Cak ditunggu-tunggu ya Mbak J. ya. Kawe ya oke. Ini Wes di- ngantuk mbaknya Mbak, delok to Mbak. apa kok ngantuk? Cakep. Ini ada tadi requestnya apa? Niki Dadi niki Ati, request nomor pertama masuk ke Ya. saya. Tadi apa tadi? Niki enten melih Nggih. dari monggo Mbak Dari niki siapa? Amit Men Roto. Tadi bawonya apa tadi, Dek? Gegarane. Oh, Gegarane. Gegarane, Iya. Dari Dari- Jalek Metro. P. Betul Pak ya? Teguh. Iya. Pak Teguh, Dari oke Pak oke. Teguh. Jalan Ciliwung, Blimbing, Malang. Wah, oke. Minta giting, caping gunung dan parian. Nggih. Oh. Buat lintang pawukir tetap budaya. Lintang pawukir ya. Itu gabungan ya? Iya. Gabung. Lucu Yang- kan? Aku yang punya lucu. nama couple. Kamu Apa? apa namanya? Punya nama couple sama Mas Gading. Namanya tadi Iya, ini lintang tadi. lintang pawukir. Aku nggak punya couple sih. Lah. Tapi aku Wah, malu ora men- punya couple ning dilit meneh ana DR e. Oh, apa DR? Dokter. Oh ya amin. Wah, karang nah ngeten niku lho, Dek Lintang niku Nggih. sok mugi-mugi jenengan nggih saged kados Mbak Amin. Elisa. Amin. Jangan doakan ya. Sa. Ya, J- kalian kan jalannya sakit. masih jauh. Saged pasca sarjana. Amin. Pasca sarjana ora kaya aku ki pasca gempa kok Ya minangka. dirampungke no, lek S1 no. Nggih, Mas S1. Gading semangat sekolahnya. Sekarang kan baru semester 2 ya. Semester 2. Masih ya. jauh lah. Masih jauh. 6 semester lagi. Iya, aku juga lebih jauh lagi. Kamu SMA-nya udah selesai belum? Belum, masih Kelas kelas berapa? 2. Duh, masih Kelas kecil 2 SMA. Sepasang remaja Jatuh. cinta di balik. Oke, ini Nggih. anu nggih, jenang gula ya dibawani Mbak Lintang dulu gegarane Sama wong. Mas Gading ya. Oke. Nah, biar Aku. bagus sepasang remaja jatuh tadi, Oh, ya jatuh. silahkan saling memandang dan Mas Gading mencoba Mas lirik Gading, selanjutnya. bantuin Apa- bawa apa- ya. apa- Amung. Bantuin bawa ya Mas Nggih. ya. Oke, siap. Alah Terus. wong wedok yang nyetek kayak Ah, Rono. piye toh? Sabar kalau belum dipandang Oh, jangan nggak boleh mendekat. ya? Iya, Oke. di sini dulu jual mahal dulu loh. Ya, ya coba Mas Gading ya. Nggih. Among ati pawi tane. Lah, wis dipandang gitu agak melengos dikit. Oh, melengos. Melengos. Dikit timpin. Kono melengos aku. Ngene ya. Ya malu-malu ya. Oke. Luput pisan kena pisan
Nggih. Ayo Mas. Yen angel ka langkung. Coba bareng. Waduh, ya. lagi Iso bareng. ora? Bareng. Bareng saling menatap gitu yo. Oke. Ya. Bareng ya Mas. Ya, yo. Aja kleru neh lho Mas. Ora. Yo medendi. Lah, Serius lho. fokus serius. Fokus, coba. Yo. Yo. Wah, opo ora kok malah. Iya. Piye Lah aku sing samping aku lho. Ayo toh. Ya, yo. Gitu. Tanken ayo Mas. Nendi? Hah? Alon-alon to? Oh, suka pelan-pelan kamu ya. Heeh. Ya, ayo. 1, 2, 3. Tan. Apa? Ayo. Ayo. Lah aku wis tan lho. Yo. Tan Kena ti numbas arta. Yes. Gimana penonton setuju mboten niki pawukir niki ya? Waduh, langsung setuju. Ngono ya. Ya, senang Senang gula. pulang nggih. Jenang Nanti kula. yang putaran kedua dikorkan karena Kor. ini diminta semua sinden WL kita Oke. kirimkan untuk sobat ngebiar Indonesia Jih. yang ada di Ya. Jakarta. Kamu yuk, melintang monggo. Mesti nesu terus sepatu jangan aja Dangdut ya, Mas? Ada Mbak Elisa. Ayo Mbak Lintang ayo. Warga Laras Indonesia.
Sinden Warga Laras buat ngasih bagian bait terakhir ya. Oke. Anteng dan Agnes masih. Ayo. Manti. Ayo, maju boleh berdiri apa di sini, di sini. Berdiri biar kelihatan, biar di shoot gitu ya dari belakang. Oke. 2A baterai nih. Ayo, Anteng Agnes. Komplit. Ang tamu yo Sinden Warga Laras sudah menghaturkan Mas Gading. Nggih. Ini aku kembali dulu. Apa standby? Kembali dulu tidak apa-apa mungkin. Sampeyan kok gantos bintang tamu sing bagian jeder-jeder iki engko. Gayeng-gayenge iki engko ngene iki. Langsung saja kepada waduh monggo Cak Komet Cak Yono katuran minggah panggung. Langsung sirep ya. Remeok cakram. Ketok kompake ya Met ya. Ya aku ya seneng lho ngene iki enek yoga set ngono iki ya seneng. Kuwi biasane tukang kendangi biasane. Tapi ya jane ya gak ngantuk lho jane.
Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Macange Yulimbo. Wilujeng dalu ki. Mas Gading. Nggih. Alhamdulillah tak gadang-gadang nganti bengi iki lho jenengan nembe panggih. Nggih, nembe panggih niki. Lah nggih. Terus Niku sik mburi niku nganu pepaitan apa kalih kula niku. pripun ta? Lah jenengan wau salaman kalih Nggih. kula kok langsung melengos madhep mriku. Mboten niki garangan kok niki wong ngerti kancane ora gelem salaman iki lho. Halo, ijek pura iki, ijek. Apa nih? Kula tak turuti kabeh kene rata mah kok bodo-bodo to, Mas. Lho, saura-urane ya mulai pesindene seret ngantek tekan dalangi. Ngono lho, suatu penghormatan sastra Jawa. Lah aku ki mung apa urung? Urung ngono. Ngono ae kok iku. Sehat ya, Alhamdulillah sehat. Biasane delok teng TV alhamdulillah sakniki pun panggih. Panggih teng mriki. Nggih. Ceritane pripun to Mas kok saged pisah kali Gisel niku? Oh, Sik to. Omonganmu aja lunyu lho. Ngono to, Pak. Iso pisah mbek Gisel dapan to pedhok? Gading. Ya Allah kuwi Gading Martin bocah Jawa. Iki Gading Pawukir. Ora tau pedhok kok. napa gading sinten? Lho duka Dek Wau sinten namine? Mas Gading, ngoten sing Lah, dimaksud nggih. Mas Komet niku Gading sing tiyang Jakarta mriko kok. Artis. Artis. Mulane beda ya Met ya. Enggak. Lho, jere arep mbok bedakno Dik Mau kok bingungno kancane to. Tok enom ngono lho karepku. Lah iya jane tasik enom kaya ngene iki lho. Niki pokoke anu Mas Gading derek tepangan. Nggih. Kula Cak Yono niki Cak Komet. Nggih. Nggih, pun anu Dek Wau rawuh jam pinten? Wow, jam setengah seprapat. Aduh. Kurang. Setengah papat. Nggih, setengah papat Kok maksudnya. setengah seprapat. Tasik kuliah nggih. Tasih. Alhamdulillah. Galang tasik Tasik. enem. Wih, sing penting semangat nggih Mas Nggih. nggih. Wong Siap. ngono di enteni wong sakmene mbiyane nek takon kuliah wis karuan bar jagong tasik semester kali nggih Mas. Nggih. Teng pedanyangan Perdanyangan. Pedalangan apa pedanyangan ki Nggih. rawuh raimu apa piye? semester 2 Semester 2 kowe kok ya apal. apal kene mengikuti kok ya. Loh, halah pokoknya sing semangat terus belajar Mas Gading. Nggih. Mugi-mugi job ke depan tambah lancar. Amin. Wis pokoknya didongakno muga-muga laris kados ramonipun nggih. Amin. Amin. Niki yogane yo ketok kompak nek Nggih. iki lho ketara. Niki latihan niki 7 dina 7 bengi. Oh, latihan pas dalu punika lakonipun Semar bangun kayangan niki. belajar 7 dina 7 bengi. 7 dina 7 bengi. Aja cerita ngono Mas. Lah pripun? Ayo ketara nek iki gak tau enek tanggapan gur latihan tok 7 dina. Kowe engko tak kekrek lambemu lho. Tegese iki mantep no ceritane iki lho. Mantep no piye lagi Semar bangun kayangane sing bagian ngusung semen sapa? Lho kowe iki omonganmu lho. Semar bangun kayangan kuwi cerita wayang ora kok bangun terus gawe gedung ngono ya ora. Cara Jawa ngene iki lho ketara. Bocah kuwi ya upama dadi wong kuwi ketara kok Met kawit cilik niku lho. Kawit cilik iki dolanane apa mesti paham kowe. Paham. Mulai cilik iki dolanane apa sok ben gedhe dadi apa Apa? mestine ya paham. Contone Mas Gading. Mas Gading. Kuwi cilikane dolanan apa? Wayang. Terus gedene Gedene dadi dalang kondang terkenal laris. blesete dadi dalang. Paling ya bakul wayang ngono tok. Bakul wayang, bakul Tapi kan gamelan ngono to. isih masih searah gitu. Oh iya. kan? Berarti angger cilik dolanane kok Ya wayang. sesuai apa cilik kebiasaane. Ngono. Wayang sumben dadi dalang, Dalang blesete dadi dalang, Bakul. mesti bakulan. Wayang. Ya kados Mas Gading ini. Iya. Upamane lho. Jek cilik kok wis dolanan kain. Kain. Kain biasa lho kain. Ya paling gak sumpen gede dadi perancang busana atau desainer. Oh iya. Nggih ngoten niku. Iya iya. Cilik dolanan kain, Kain. kok gede dadi desainer. Blesete desainer. Paling bakul klambi. Kok aduh men to. Ya ora wijik searah kok. Upama cilik dolanan tang, dolanan kunci, dolanan obeng. Ya nanti paling besar jadi mekanik lah. Duwe bengkel gede. Blesete dadi mekanik. Tukang tambal ban. Kan sik searah.
Mung tambal ban tok. Ijik searah kuwi ya dolanan alat. Tapi met upama jek cilik lho. Cilik kok enek pitik disaut diprotes ndase. Enek kucing disaut dibacok ndase. Kuwi gedene dadi apa? Ora usah ngenteni gedhe cilik pateni ae. Kuwi jelas dadi begal. Apa enek bocah kok kucing liwat protes ndase. Ngeten iki lho Mas Gading. Biasane nggih ngeten iki, bocah nek kurang pengalaman ya ngono kuwi. Mosok enek cilik protes gedhe dadi bajingan ki ya ora enek. Gedhe paling ora dadi tukang sunat, apa tukang nyembelih kewan rak ngono to. Sunat kok sasarane kucing. Lho ya kuwi belajar ngono Mas. Iki le ditangkap onoan apa? Pabrik gula. Ya. PT Sumberagung. Nggih. Nah, nggih niki ingkang wonten ngajeng menika direktur nggih rawuh. Sumber Agung apa Kebon Agung iki? Kebon Agung wis Kebon Agung kok sapa sing muni Sumberagung? lho gak ngono to. Awi ngilingno. Kowe iki kupingmu ora patek krungu. Delok to kupingmu. Lah alah kuping pilek ngene kok. Oh sing budheg iki kowe kuwi lho. Aku muni piye? Sumber Agung. Kleru yo Met iki kok iso terusno ae kok iso Kebon Agung. Lho, Goblok ngeyel. lho kandhane iki harapane teng mriki jenengan ndongake para direktur napa karyawanipun saking Bon Agung napa badhe wonten pesen kalian Mas Gading Mboten enten. apa ki penilaiane apa ngono lho. Gak. Suluke apa sebetane rak yo ngono. Wah, wis apik nyapa nguyahi segoro. Sebetane wis ketok apik. Wis. Suluke kados ramane. Oh iya. Wah, jan apik ya. Heeh, tambahi sithik jane rada kreatif mega sah nom. Heeh. Tambahi. Suluk kok ditambahi piye? Iya, suluk gala-gala apa ngono kan. Dadi Kowe apa umum? Suluk gala-gala contone piye? yo Rama Semar ngene. Nuwun sewu lho Mas Gading. Tambahi pripun? Jenengan nggih saged upami suluk gala-gala nggih saged. Kados Mas Komet niki. Nggih, saged Contone jajal, contone. cobi dicontoni riyen. Contone jajal. Mas ya. Malah Gak penak iki. Kuwi jane ngeden apa? jenengan cobi riyen. Ya ampun. Sepinten to? Anu sak menten lho, kadang nggih sak menten ngeten. Wah, angel. So, nggih, mengke jenengan nyuwun-wuruh kali Mas anu niki Mas Komet nggih. Nggih, mengke kula tak. Pokoke diwarai suluk-suluk nggih enten Gala-gala. gala-gala, cinta tak terpisahkan, Nggih. malam terakhir, pokoknya komplit iki Singkong suluk. dan keju enten mboten? Nggih, saderepun kula aturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih Pak nggih? Ibu-ibu boten ngantuk, Bu? Alah iki biasane angger bapake sehat, ibuke kok urung ngantuk. Wah, ndang meteng biasane, Met. Iki piye to? Kuwi contone tanggoku ngono. Sing mboten pengalaman iki sampean iki lho. Kok ora pengalaman. Lah iki penonton wayang delok ket mau kok ditakoni, "Pun ngantuk napa dereng?" Kuwi apa urusanmu? Kowe lek wis padha ngantuk ora ya turu dhewe to, Mas. Wong delok wayang penake ngono sehat nggih. Lah nek lara nyapa delok wayang? Wong ki aku ki Wong ben ditanggap wong ki paling tidak sapa sing nanggap, iya ta? Iya. Acarane apa, dongane apa? Boi. Kok gobloke iki lho. Lah Kowe niku kuwi paling tidak matur nuwun karo sapa lho? Sampeyan wis matur nuwun rak urung to? Maturun karo sapa? Lho, Wah. urung ngerti. Kowe matur nuwun karo delok. Lho, aku yo matur nuwun kali pimpinane sing desa. Sapa? Anu Pak, anu Mas Ipo. Hah? Mas Ipo. Mas Ibu sapa? Pimpinane iki Mas Ipo. Wah, kliru matur nuwun sing pertama ora kuwi. Sing pertama kudu matur nuwun karo Ya karo sing ngicir tebu. Awake dhewe iso ning kene iki merga ya kuwi. Ngono lho. Jajal umpama gilingan iki umpama tebu renek apa giling ndasmu. Mula pertama matur nuwun kagem para petani tebu nang pabrik gula Kebon Agung menika. Pak Erik, dereng ngertos ta Pak Erik sing pundi? Mbuh. Ah, wilujeng dalu matur nuwun Pak Erik. Dalu punika niki mboten tanggapan. Dadi dalu iki awake dhewe iki spesial ning kene mung tambah seduluran. Ngono. piye to, Met? Lho, iya. Iki yo tanggapan padha ae. Ora iki awake dhewe nyaur utang. Lho,
Oh, iki wis rong dina yang lalu kok. Wis dilunasi. Wis dilunasi Pak Eri iki beres kok. Waduh. Lah aku piye nasibku? Lho, engko tak pikir engko ya. Kok mbok pikir ki kok terus kira-kira aku lho sanggup apa? Lah kowe lak kira sanggup selamat ngono kae ya wis to. Matur nuwun nggih Pak Eri nggih. Selamat bungkuk wonge wis kan kok nyang kok kenyangoni. Lah dongamu apa, Jal? Dongaku harapan ke depan mugi-mugi pabrik giling Kebon Agung mugi-mugi nika tambah maju, tambah sukses. Semakin ke depan semakin ada harapan. Nah, kuwi contone dongane kanggo para warga masyarakat, para penonton sedaya. Ndang. Tuh. Kuwi to gentenan. Lho, ya kuwi sik no karo penonton. Iya iya. Kula dongake warga Kebon Agung tambah sehat, rezekinipun lancar. Mugi-mugi diparingi panenan ingkang luwih, sing pedagang mugi-mugi laris, sing pejabat mugi-mugi menaik jabatan. Amin Allahumma. Sedaya kula dongake yoga-yoga dinden sedaya penonton bapak-bapak ingkang wonten ngajeng kula dongake mugi-mugi dados tiyang sugih Allahumma. Amin. Ya, aminmu karo aminku rasane wis beda. Ya sing amin nak wedok-wedok kitok lah sing lanang ku ya ora pengin. Akhirnya rapat butuh sugih kok. Pengen butuh sugih kene tok. Wedok tok tok. Pokoke muga-muga sugih Allahumma. Amin. Oh, ora Sedaya Kang Rawuh mugi-mugi sugih. Amin. Lho butuh sugih. Ya aja ngono donga kok mung sugih tok nggo apa to? Lah wong ditungane apa? Iki main nang gone pabrik gula. Iya. Gula kuwi mawa teges. Gula saka tembung guaken kabeh sing ala. Oh, bocah pinter. Gula mau apa, Met? Gula kuwi guaken sing ala. Gula ana sing ngarani gendhis. Gendhis ki genah-genah rasane wis manis. Sik to, iki mau gula urung rampung. Gula tegese apa? Guak barang sing ala. Dadi ngene iki lho Mas. Pabrik gula. PG Kebon Agung ki ora trimo nguri-nguri ning ngurup-ngurup. Ora kok gembor-gembor ayo dilestarikan budaya ning langsung praktek ya kuwi nanggap. Lho ngono. Tere, ya ampun, komen alah pinter lho bocah iki. Artine gula mau. Guaken barang sing ala. Wih, iso apik kaya ngono kuwi harapane. Aku kok malah gila to karo kowe. Kok gila piye to? Biasa Iya kok kene. lho kok. Nuwun sewu lho Mas Nggih, Gading. pripun? Gula ana sing ngarani gendhis. Arti sebuah gendhis. Gendhis ki genah rasane wis manis. Terbuat dari tebu. Iya. Tebu kuwi saka tembung teliti dan terbuka. Itu sesuai menjadi program tetap yang diresmikan di semua staf karyawan PG Kebon Agung. Semuanya menggunakan asas keterbukaan. Mula Kebon Agung semakin berkembang lho. Ngono Tepuk tangan untuk Kebon Agung. Ngono Bapak Ibu nyun sewu niki wau tengah jengak pun Mas Gading kalih Mbak Lintang Kero niki Tak tapuk lambemu. Lintang Kairo enek. Kairo. Lho, kengko tapuk. Lintang lho. Kairo. Nah. nyun sewu kula tangklet kalih Bapak Ibu ingkang sampun rawuh nggih Mbak Lintang Kairo kalih Mas Gading cocok napa mboten? Cocok napa mboten? Do nanti wong-wong. Iki lho cek lenggah lho ning ngarep kene. Mbok dibantu no aku. Oh iya. Mas Gading kalih Mbak Lintang menika cocok napa mboten? Sing cocok kono sing kono urung biantar. Ayo Sing kene iki ya ketoke ya seneng karo kene ketok. gak kowe sing kono urusi kowe sing kene tak urusane aku. Oh iya. Bu. Ibu. Mas Gading kalih Mbak Kairo cocok napa mboten? Cocok, kandhane cocok kok. Nek sampean. Nek aku cocok dasare Mas Gading ki dalang. Lah sing Mbak Kairo ki ya sinden, ya terkenal. lah sing lakoni ki Sing nglakoni nggih remen nggih Mas Gading. Wajah. Lho kandhane kok. sing sampean tenanan to? Lah, Lha pikir tenan anake wong lho sing kudulanan lho. Aku sebagai Pak ya ngono. Dadi sampean nak iya nak ora lho. Iki di live streaming penontonnya ra ben-ben hampir mencapai 5.000 penonton lho. Kuwi Sampean tenanan ora? Kowe iki kok nyeneni Mas Gading kuwi ki apane to jene? Aku bapake.
Masa Mas Gading iki gantenge kok dipak kaya ungkal iki. Sik rencana. Berarti sampean setuju? Kowe rencana berarti arep aku paham e. Apa? Lah kowe ngaku mang rencana le. Ora aku bapake Lintang kok. Iki Berarti sampean setuju? setuju no. Ana wong dimacokne Mas Gading karo Mbak Lintang Dasare Mas Gading iki tasik enem, jalan. dalang. Nah, Terus Mbak Lintang nggih ayu, Ya. lencir dhuwur. setuju? Saiki lagi viral. Lho, ya jelas setuju to. Nek aku gak. Lho, upama Mbak-mbak iki ya setuju Mbak nggih? Alah nggih wis ngantuk ketoke. Bendina tanggapan mari. Nek aku ora. Nek aku kabeh iki dipikir-pikir sih. Piye to kowe kok ora setuju iki maksudmu piye? Pancen aku ora setuju kok. Sebabe Sing lanang dalang kondang, ya laris. Bendina Bintang tamu tanggapan. sing wedok bintang tamu sinden laris. Kok enene gak setuju? Ya engko sing korban mesti dadi korban anake. Lah kok korban anak iki? Ora diperhatikan dadi toleh tinggal tanggapan, ya ora. Iya. Bocah ya ora berkembang lho otaknya. Sing kono tanggapan dhewe kene tanggapan dhewe. Mula nek iso aja. Lho kuwi urusane apa ambek kowe kuwi? Lah ya. Anak lho anak. Iya, Kok iya. iso ora setuju lho kenapa bendina tanggapan kuwi? Nek iso golek sing nganggur. Dadi Mas Gading iki golek pengangguran ngono. Kowe iki ya ngono ya nek iso ki ya karo Bisa memanage mengatur semua urusan rumah tangga dengan baik. Oh, Ngono lho. Karena menurut cara pandang geografis, sampean itu Waduh. ngomong apa jane? Kok teko BMKG biring gak kurang cocok gitu loh. Iya toh? antarane jajal sampean ki kurang cedak kok. Ingin Mas Gading ki sing cedak ganteng apa ora? Pun ngeten lho, jenengan Pripun? pikir-pikir yen Nggih. nek ajeng seneng kalian Dik Lintang niki, nggih? Nggih. Dadi dipikir-pikirin nek sampean laris, Mbak Lintang laris, sing ngopeni anake sampean sok ben sapa? Nggih to? Nggih. Lha nggih, sing meratekno sapa? Mula dipikir-pikir. Nah terus pripun sakniki? Kudu pisah kok kae. Lho. Kowe ki sapa kok kudu pisah ki lho? Soale- Rumangsamu. Soale Lintangnya arep dolen aku ngono lho. Lah wis ra mungkin to, mosok menungso kok rabi mbek garangan ki wis ra mungkin. Sapa garangan? Kowe iki lho, Nyek luwak kok. iki lho sindene Mas Gading kuwi ya. Nggih. Kabeh mulai Mbak Lintang Nggih. ngantos dugi mirku Mak Sret kabeh ya ayu-ayu kabeh. Nggih. Kira-kira kowe iki mbok ya aja milih Mbak Lintang. Nika lho pojok dhewe nika lho, Cak. Nah, Lah, Nih, nggih. oke. lho oke iki. Masa arep seneng karo pojok dhewe? Ora masalah. Lho kok ora masalah piye to, Mas? Ora masalah nek ngene-ngene iki kaken jalukan malah rewen-rena. Skincare sing mbuh. Lipstick. Heeh, lha nek pojok iki paling etan dhewe iki. Paling njaluk menyan, dupa. Unyan jane iki memedi. Arep dikutuki apa Aku piye? nang ngrene minyak kapak karo dhuwit klitik ngono ya. Ya sesuai dengan tema gula ki ya penting. Nggih. Mulane gula ki iso dienggo lambang ya Met ya. Pripun, Mas? Lah lho. Gula kuwi berperan penting dalam kehidupan sehari-hari. Kebutuhan pokok. Kebutuhan pokok contone iki upama gawe wedang kopi. Wedang kopi. Kuwi kan ya butuh gula. Nggih no. Diombe srep enak. Gula kan ora melu acung jempol. Piye kuwi? Lho, ora ikut berperan, ora disebutno to. Enek gulane kan ya ora. Nyebute piye? Eh? Kopine enak. Kopine jelas enak. Kuwi gulane ora ketut gulane enak ngono kan ya ora. Ning gula ya meneng wae ya. Iya kuwi dienggo perlambang wong kuwi ya kono kuwi. Contone neh roti. Roti. Kuwi dalam komposisi kuwi ana gula. Tapi nek dipangan iki lho roti enak. Tapi gula kuwi ya gak tau disebutno. Berarti apik ya gula. Apik gula ki berperan penting dalam kehidupan. Lah tetanggaku kae gula kok bongko. Kuwi diabetes bocah. Lek omong sing ati-ati, Basa. dikancani kalih sinten Mas kula niki? Mang milih. Sakniki mang milih Sobi. Tenane Nggih. Sing ikhlasin jenengan sing pundi kalih Mbak Lintang, Mbak Elisa. Anu Mbak Elisa mboten usah nggih. Lho nyapa? Heh? Apa? Yo ben Iki yo leren, bintang tamu sing ngersake komisaris Sopo? Iki omong apa? Ora kenal biring kok Pak Eri. takono aku lho. kaya kenal. Bapak komisaris jaman ora paham. Diurut kok kene ya, diurut. Mbak Elisa nggih. Nggih, mboten napa-napa. Dikanti sing ijo-ijo nggih. Nggih. Siap. Oh, kebetulan Beres. rono. Oke, loro lho ya Mas ya. Iya, iya. Siapa Mas? Oke. Sing apik, Iya, iya. buanter dadi kaya wayang rasa sera.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati to, Cek. Mas. Mati mbok disumet. Disumet betorek mboten. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu Nggih. ingkang tasih lenggah, tamu undangan ugi warga Kebon Agung ingkang tansah. Jane ape bancaan. MC iki, MC iki wis dinteni iki ya kudu sing semangat. Wayang Met. Yo yo iya no, justru hadirkan yang beda. Mak teleni. Gas. Gas. Piye aku ora paham maksudmu lho. Kowe Diton. lho jajal sing biasa ngemsin wong lairan lho. Yo. Lho aku yo ora iso to ngono kuwi. Yo. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Ora lah ngono kuwi. Hadir di kawasan pabrik gula Kebon Agung Co. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Tengah Indonesia. Tak panggilin satu persatu. Mas, guyune aja akeh-akeh malah kaya wong gendeng. Lah MC dangdut kok, Mas. Saiki ae lho guyune. Kaken. Kakean to kuwi. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondang Indonesia. Ada siapa dia? Jare kon Siti. Kowe iki kon ngemsyok ngababi wong sakmono bani lho. Aku kok bingung to kok. Ya sedengan dawa ora, ndek ora. Sedengan. Yo, Bapak Ibu semua yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Siapa lagi kalau bukan? Alisa. I love you. I love you. Ho, Kuwi disepoti apa? seperti anu Heli. Yes, sudah hadir di depan mata saudara. Selamat malam. Ya, selamat malam. Sehat ya? Sehat. Kita Bidu sapa Dek. penonton semuanya, saya pakai bahasa Indonesia sama bahasa Jawa, oke? Oh, coba. Semuanya bagaimana sehat? Sedoyok kados piye? Sehat? Yang berada di depan, Sing ono ngajengan. Baleni Met, jajal Met. Kok ora patek penak ini kita ya? semua yang ada di depan. Sing ono ngajengan. Lah aku lho. Kok kayak tahu ngalami tuh aku iki. Kuwi anu jajal baleni ta? Balen pisan kas. Semua yang ada di depan. Sedoyo wonten ngajengan. Nah, Bapak niku teh ngajengan. Hei. Wong kleru kok malah mbok bapak lho. Lah nggih bapak-bapak sing ngajeng niku lho. Bener ora to sing bener opo cari guru lah. Sedaya ingkang wonten ngajengan. Lah iya. Ate gak ngono. Sedoyo ingkang wonten ngajengan. Sedoyo. Ya ampun, Panjenengan Mbak. nggih wonten ngajengan. Panjenengan wonten ngajengan. Bopo-bopo wonten ngajengan. Aku nek bar ketemu ki muni mijutno lambe ya. Kok mijono lambe? Nyawang tok pegel ya. Ya bener. Aku Bener, ngajengan, iya. sampean ya ngajengan. Ki sak lihat rene ya ngajengan. Layak to. Wonten ngajeng kok iso. Lah layak kok muni dhewe kabeh wong meneng kok muni aku. Sibake Apa sing ngajengan. muni? Apa muni? Ngajengan. Ora iki kok Ngajengan. kabeh sing penting bohogio. Ba ya Sing penting bohogio. Bahagia. Dongo. Nggih. Yo sareng-sareng. Sareng-sareng. Eh, penonton lo tumplek-blek sak oke ya. wis, Tumplek brek sakmene. lepek. tumplek blek. Ya, saking oke. Oh, tumplek blek. Bisa dicawiskan di Apa kuwi? Wah, dihaturkan Ya. inggih menika song. kowe arep Song, diaturkan. sing a song. Sing. Sing a Aku song. soremo ya wis sing. Ya ngising tak tapuk. Beda kuwi be bucal. Sing. Ya sing a song. Nggih.
A cap of a mountain. Anu met ganti kuwi ae lho met sing cetha Ya mau nginak kene wis gak kenen jalukan. Kuwi lho basa Inggris lah. Basa Inggris. Geleleng lah. A cap of the mountain. Kuwi tegese apa? Coba. Mbok. Cak komet niku. Monten gunung ta? Gunung. Cap, Cap. head yo Head. iso. Apa? Gunung Capil. Lah. Capil Apa? gunung. Nah, Keke yo paham. Meleti uteke yo iki. Utekmu dhewe. Encer. Lagi munggah diutek-utekno. Meleti. Rasane su. Rasane piye? Ancene yo ngono kuwi logate ngono met. Dadi kowe iki yo rasa tersinggung. Nggih Pak nggih. Oh sak iso-isone. Sak iso. Oh, akeh ketal ketule koto-koto dimaklumi aja. Ketal ketul bohoso dimaklumi aja ya. Jadi ngene lho, masalah kental kentulmu kuwi tak kok ora Kok paham. ketal ketul bedo, ketal ketuling boso. Ketal ketuling boso salah koto-koto. Tindak tanduk engkang tidak prayogi itu loh. Prayogo. Wah, ora paham. Kita pamer ke dulu. Ini ada adik ini. nah. Adike Mas Ya, Gading. adik Mbak Lintang toh. Oh, alah Mbak Lintang kene. Ya, nanti Iki lho mulaine adike wis dijak. iya. Esuk ben genten ibuke melu. Dolanan wayang mulai cilik ya. Dolanan angger cilik dolanan mik, sok ben nek gedhe dadi apa? Eh? Ciki wis dolanan mendina. Ben dadi mutin. Udah dimodin. Modin. Oh, nyanyi apa-apa. Ayo Jumeneng, Mas Mirza ya namanya. Ya, nanti duet juga nanti ibu-ibu sinden yo iso melu. Ya. Bowo capeng gunung, nah iki tugasnya jenggeleng. Jenggeleng. Jenggeleng ya. Niki nyun sewu Mbak Elisa Iya. saderengipun. Oke. Saking bapak-bapak ingkang wonten ngajeng menika Pak Erik ingkang pundi nggih ngapunten. Ngersake nderek teng pepanggungan apa mboten Pak Erik? Ah menika lho, Met. Menika lho Pak Erik. Oh, Pak. Nah, endi Ndi ora ngerti ya sono. Ngerti ora? Padha ora Mau wis ngerti. tepuk dulu. Menika nggih Pak nggih. Woi, jenengan mawon Pak nggih. Lho kok jenengan Kok mawon. Kok nayoin. Sak karepe. Ya, selamat malam Om Komet. Om piye? Ya. Mbah gitu ya. Namanya siapa? Kok kadusnya ngenyek to, Om? Boten. Entek suarane. Tak ono Namanya siapa? Mirza. Mirza. Nggih. Oh iya. Mirza nama lengkap Nikita Mirzani. Sanes. Sinten namanya asline? Mirza Kairo. Oh, sami kalih Mbak. Ya. Sami, nggih. Satu bu. Dadi Mirza Kairum iki engko Kowe keluarga Kairo. Keluarga Kairo. Tanggaku ke jenenge Lintang Wireng. kuwi lintang nggonmu nek lintang kene yo menik-menik. Baca ngaturke napa menika? Sesi Deman. Si Sediman. Sesi Deman. Nggih, Sediman. Teman, ya. Ono ning ngarep kali Mbak anu. Ya, duet Orjalus. kali Mirza dan Orcarus. Ya. Mirza Orjalus. Coba. Anu mboten usah dicekeli pun kersane nglembreh nggih. Nggih. Kalau Apa diajari no. Wis to. Kok Pira? dicekeli ngene ae ngedak wong wedok kok. Gugup kok ya mah. Oh, berarti nek gugup sing dicekeli ngarep kene. Biasanya gitu. Lah aku ora tak cekeli kok biasa tak ben sak polahe. Nek gugup Jadi- kok kademen itu biasanya gitu. Nek cewek beda, nek kedinginan. Nek cewek pripun? Ini. Oh iya, cewek ngene. Kalau cowok kan beda. Kowe ra duwe kabeh ya meneng ora iso. Ora tau kademen. Coba. Ui tane Apik karek nukone sanggul. Lanang sanggul. handere sang make pria bagus kang olah budaya Yo ngene iki lho, jek cilik iki diwarai nembang. Dadi iso nembang sing apik
Lintang Kairo suarane ya apik, adik iya apik. Saya Padahal bapaknya bakul pitik lho. Kowe kita tak suwek cangkemmu lho iku. Yo tenan kuwi aku karo pakane pelek kok. Plek opo kenal ora kok. Bakul pitik. Alah, aja melu-melu. Sowan menyang kutha gedhe Bandara Troskan Yung-yung Selendang kuning Kang saking ukir Balis, Kalem. umpami niku saut-sautan pripun? Oke sakit. Jenengan, ini mriki, kula. terus cak Oh, komet. iya iso. Biasa. Iso Kalih kerawitan iki, kalih kerawitan kelas pinten to? tenan. Entek rong pasang kowe ya, Met ya. Ya coba aku terus Oke. kene kono. Iya. Oh iya. Suara kurang bermono ning wasis angungro Kene. Lolos. Kena ayo cari guru ra. Ayo, Enggak. tunjukkan lho iki lho. Nggih, Dik. Ayo. Mangga. Kaya padha ya. Apik, Mbak Elisa ya apik. Iki apa meneh cak komet. Om komen. Saniki. Bisa to? Ngungrung marang pen apa kek? Bahjan angung ngrum. Angungrum Angungrum marang. Marang. Oh, wis angel. Sampean ya sampean. Wis to alah lah kurang iso. Ngurung kurang dhuwur ta, Mas? Kurang dhuwur. angungro marang Bendoro Tiah Sulistyo No. No sapa? Pijer kok tekano. Sulistiono to, Kak? Pijer. Pijer. nangis wae. Tak seliteng Wis isan. diomongi ta aku gak iso. Ora iso ya ben kene. ngincangake alis terus tresno sesideman luwih becik patenono timbang pepisan
jiwa ragaku kawura kehormatan mempro rubuh ngarepi injo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke ombak isine kowe apa wae senadyan sesitama bakal tak wujudke. Luar biasa. Oke, tepuk tangannya pundi, Pak? Pinter Bocah sakmene kalau nggak dilatih bisa nembang among dolanan roblok apa dolanan apa. Alah dadine kaya apa contone niki lho, Mbak. Lah iki piye? Anak kayak cilik dikon ngombe, saiki gede-gede bakul arak ya, Mbak. Lah iya ono kok. Ngomong kene. Terima kasih berbudaya terus ya Mas Mirza Khairul. Pokoknya bendino sampean kudu melu ya. Mas Gading neng diai melu, tanggapan yo melu, ngopi yo melu, Neng jeding ya melu. mau foto Aku bocah sing penting siji sugih dadi wong sugih wis beres. sugih kanggone apa kok. Ora Penting kanggo pinter piye, ya Le ya. Nggih, pangestunipun. Nek pinter somben iso contone iso gawe pabrik kaya ngene iki. Pabrik gula ki yo pinter tok. Ah, omonganmu. Direktore ya Pabrik iki Kebon Agung iso Iya. nanggap kaya ngene-ngeneane ra nganggo pinter, Mas. Nganggo duit. Lah sing duwe duit ki ya wong sugih. Omongane ditata. Lho, Mas yo sugih nek ora pinter duitmu yo entek. Kontek Diblituki ambek wong pinter lho. diapusi. Diapusi. Lah diapusi saiki sesuk isih duwe wong sugih kok. Wah, yo sombong. Ayo pengen dadi wong sugih apa ora, Le? Nggih. Pengen lah rungokno ki, Le. Sampean sugih apa pinter pengene? Nggih, sugih kalih pinter. Siji cak sing konsekuen. Pinter napa sugih? Sugih. Berarti Mbak pengen pinter. Ora, ya wis pokoke waya sekolah. Mbak Elisa. Apa? Pengennya pinter napa sugih? Pinter. Pinter lho, Ya. iki lho, Mbak Elisa kena digo contoh ngene iki. Pinter, wong pinter ki malah bahaya tak omong. Nang apa? Wong sing bobol ATM kae wong pinter. Kene gak pinter kesetrum ndase lho kae. Kae bahaya, mula wong iki penting sugih. Enek masjid urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang dadi. Wong sugih. Aku lho nglumpukno wong pinter-pinter iso dadi apa ae, Met. Contone masjid gawe ku ya. Kuwi urung ngadeg wis tak. Enek wong pinter-pinter tak klumpukno sehingga menjadikan masjid terbangun. Ora dadi. Kok ora dadi lho? Ha sing nggawa semen sapa? Sing bagian nyumbang bangunan sapa? Urung tentu dadi. Aku nglumpukno wong pinter ora dadi kok. Malah sing dadi Ya wong sugih lho. Lah wong mikir kok. udangane simbok nggih Mbak Mbak Elis ya. Piye? Udangane simbok. Nyapa? Kuwi lho mau bocah pinter besok dadi dokter. Ora enek bocah sugih di dokter yo ora enek. Lah apa kabeh dokter ki pinter? Pinter no dokter iso kelai dhuwur nggih ta. Iya. Ragate iki duwe yo entek akeh. Urung tentu. Kabeh dokter kuwi pinter yo, Met. Lah nek pinter nyapa aku periksa takok. Kenapa? Lah nek wong pinter gak yo langsung lagi teko, tensi iki lho. Kudune ngono. Ora kabeh dokter ki pinter. Kowe njaluk sing ra ditakoni. Ora usah ditakoni. Menyangon ning Kudune. dokter kewan. Ah, Lho, kok dokter kewan? Hah? Kok dokter kewan? Lah iya, ning dokter kewan karek teko ngono kuwi wis ngerti ya doktere. Adi kuwi menyango wae ning dokter kewan wae. Berarti nek Rasah ning dokter pinter. dokter kewan ini tanpa ditanya, ku langsung disuntik. Langsung suntik wis dong penyakite. Karek ngono Lho, jajan. persis ki lho wedane. ngono. Paham.
Iki Ngono ya wis paham. pengkhianat. Wes iki apa sinden-sinden ben nyanyi bareng-bareng yo selak jam 12. Dik. Ah, Iki mengke soalé acarane ya rada diringkes. Yo, jam 2 kudu rampung. Sing ringkes. Mbak Elis ku arep ning Hongkong iki karep budal. Kandhane, Mirza makasih ya boleh duduk. Nggih. Iki dipilih telu apa pira yo? Apa papat? Kene, Milih Mas, milih Mas. Kowe apa aku sing milih? Kono ya wis pasrah. Yo, Sing niki tengah kita kacamata. Ayu. aku wis ngerti kok. Yo. Mbak Ayu, Terus sing dine Ratemi. Ratemi. Siapa tadi? Ini toh Ika. Mbak Ika. Dine. Sing urung manak sing ndi sing. War iki lho, Bro. Sing luar. Oriza iki. Iki lho. Iki toh Oriza. Orisa, telu tok ta? Telu ya. Oke, nggih, tiga. Maju. Mek Orisa, Mbak Ayu, kali Sumarni, anu Ita ya Allah angel ra kabrah. Monggo jengkar saking Sasana Palenggan. Yuk. Oke, sudah tampil ke muka sinetron Warga Laras Indonesia. Tak bacain ini ya. Oke. Cak Yono, Cak Komet. Ini ada Layang. Assalamualaikum, Sugeng Dalu Ki Dalang menika nyuwun saking Arema Lombok NTB. Hadir nyuwun pamundutan lagu inggih menika Lali Janjine, Gubuk Asmara, Pepeling, Nyidro Asmara. Apa iki? Kok akeh banget 10 ha tuku kaset wae. Ayo. Ya sedaya menika dipun hadiahaken dening Bapak Kepala Dirut PT Kebon Agung Kebon Malang. Agung. Nggih, kita pilih salah satu ya. Nggih. Dihadirkan Lali Janjine nggih. Oh ya. Oke. Digarap Sera. Sera. Nggih. Langsung, Mas. Langsung Mas. Nggih, monggo. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning dawanmu nganti lingsir srengenge aku Bengawan Solo tak SMS rambanasi yen tak telepon malah memaleni mangkel
nuwun matur tes sembah vokal. nuwun. Oh alah. Ora sida Mbak, mau arep meh dites. Mbak dites piye? Bu, iki kok Mbak. Jare arep dites mau ora sida. ora wani ngetes. Gak wani ndek minder. Evaluasi kono. Gede kono. Lho. Sing endi sing arep dites? Ora. Sing Niki endi sing sing endi? tiga wau badhe dites. Oh lah ya, ora sida. Gak sida. Lah Arep ngapa? ngetes endi to jane? Sidane arep ngetes apa to? Gak berarti wis penak. Alah, gayamu. Apa duet? Duet. Aku to. Iya. Duet apa? Lah lagune mbok yo genten sing kene ki Mamak, riat kene yo genten sing kene. Ayo si bintang tamune sisan kae. Oh iya. Mbak Lintang. Ayo sebeneng riyen. Ora sambuk tuk-tuk. Kene kono kok iso. Sugeng Dalu selamat malam Mas Yon. Selamat malam Mbak Lintang. Gimana kabarnya Mas Yon? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jenengan nggih sehat nggih? Alhamdulillah sehat baik Pun Mas dinten Yon. tanggapan kula ningali jenengan terus lho. Kula nggih remen Mas kali ningali YouTube-nya jenengan semua. Tak semua. koleksi loh sampean. Alhamdulillah petuk dino iki ya Mbak ya. Iya, alhamdulillah gimana Om? Ya, Cagi ini. Rawas ini mepet ya Mas ya. Tapi Agak enggak ya. mepet. Oh, ya. enggak, jamnya- Aman ya di perjalanan ya. Iya dong. Oh iya, sudah makan tadi Om? Oh sudah makan. Baik. Makannya enak sekali, Enak terus ya, minumnya Mas, ya. manis-manis karena di Manis pabrik ya. gula. Oh, luar biasa pabrik gula. Tadi makanannya jajannya juga enak-enak Mas, manis, lengkap semua ada di sini tahu tadi. Iya dong, kuenya banyak. Iya, Terus- kisah foto Mas. Hah? Kok enak sih jawil-jawil aku sih? Kue nyapa banyak jawil-jawil kene. Lah kan beromong karo kono ya terus karo aku. Lah mbok ngomong kayak dia mau. Halo Dek Lintang. Tanganmu kok masih itu aja. Iya. Sehat ya? Gimana tadi? Datangnya Apanya? telat enggak? Enggak, aku enggak tanya sama kamu kok. Sampean kenal pripun? Dalam Kenal ta ambek kene? lali aku Mas. Ora kenal to? Enggak. Ora kenal atik takok sehat apa ora lho. Nah, Sok iya, lali Bang. tuh aku lagi bar nyilih Ah, kumpul. Mas, kita ini mau ngapain ya? Nyanyi dong, ya, nyanyi. nyanyi senang-senang ya Mas ya. Iya dong. Dua nanti. Kamu tahu enggak tadi jedingnya enggak ada ciduknya? Ngomong apa Mas? Tenau. Wes ndang kono. Ndang kono nyanyi lho. Iya nyanyi ki selak wengi lho Mas. Nggih. Komet. Kowe apa aku sing nyanyi? Ayo wong loro ya kena toyon kok iso. Duet aja ya sama Duet. Om Komet. Heeh. Apa sing wis mbok nyanyekno karo Mas Kemen karena cemburu ya. Apa? Lagune apa? Katresnan. Katresnan Ya Allah. sejati. Sejati ya, Pi. Oh iya. Ate Gimana? gak iso. Kowe iki kok Nopo pamundutan Mas? Niki enten Lintang pamundutan. Asmara. Oh. Lintang Asmara ya, Cak ya. Komet. Sesuai pamundutan. Kalau wau wonten nggih. Nah niki enten pamundutan saking Pak Edi Mistari Bambang Nggih. Wajak Malang pun lagu Roro Jonggrang dua Rondo Kempling. Oh, Katuran rondo kempling riyen. Rondo kempling. Rondo kempling riyen? Nggih. Oh nggih, monggo. Mengke Duet Roro kalih Jong- sinten? Dalam? Duet kalih? Kae. Lho, iki Sapa? pira to dodonan iki jane sapa? Oh, dur-duran. Gelem ora ra gelem 150. Itu lho. Kok malah aku sing Monggo tombo. rondo kempling, Mas. Nggih, Mas diaturi rondo Wahyu. kempling. Mas, badhe tindak pundi, Mas? Mbak. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi
timbang nganggur kula gelem ngancani Galarang San Mas alias kebetulan Lanjani kata rada kabetan Yen durung Mas inggal rencani tekan ngomah mangke kula pai niki blonjo napa mbayu badhe pindahan Ampun kalau Mas sampean ampun kujiwa kula ronjo anyaran ditinggal lunga blonjo nang pasar pae prawan rondo kanggoku rapati penting ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting ojo sumelang yo bener ono dijamin kepeling ayo Mas yo tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dadi ngaren tindak wae ora numpak taksi adewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kelerasan Mas alias kebetulan Lanjani kata rada kapetan Yen kurang Mas enggal rencani tekan ngomah mangke kula pai wong lanang golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindah